ya. Mana ya rasa bayu mampu ya. Nggih. Mbah Kalang makili napa niku Mas Budi. Jenengan makili Pak Samad. Ya, nyanyi napa? Ya. Nggih. Kon lali lho sompen tetep payangan. Nggih kula pesen kula panjeri mun. Nggih, napa kula panjeri sik? Sing penting dedene sair. Nggih, siap. Nggih. Kan nyuwun dawuh mawon kali Mbak Samad. Oh, nggih. Lagune napa? Kali Pak Eko ki pokoke wis to. Lagune Lewung mawon. Liwung. Iya, oke. Lewung. Ya, ayo gendut ya, gendut genter ngedang ya, gendut. Nah, niki kados welingi Mbah Sidomulyo. oh nggih. Nggih. Pripun welingi? Pripun Tak kira welingi pacalan Kathah apa. amale nggih kathah rezeki. Amin. Lah iki lho cowok wajib iki. Nggih niku seksine nggih enten niku. Ya. Mbah Sawit, Nah. seneng sedekah akeh rezekine. Amin. Halo Mbak Sawit. Iya. Kali Mbak Campur. Mbah Campur nggih, sami sedekah akeh rezekine. Nah, niki yo dangan sedekah gong. Lah aku sing sedekah napa kene kirene golek. Nggih, Mas Omah. Tegese kuwi sedekah gendang akeh rezekine ngono. Pianone ki lho opone, Pak. Omah ya ora duwe apa ora duwe kula nunut jenengan lho turu barang. Kok iso Yo gendang iso mumbul ngono kok. ya sampean plinteng ngoten to mumbul kula. Nggih. Ken iso maju lho urip. Maju jenengan surung kok. Bocah ki angel. Pokoke sing penting happy. Ngoten lho. Bahagia niku Nah, ngono. hati dan batin pikiran juga. Oke. Ya. Saya baluran niku. Liwung diaturke, Cok. Yo. Wong ayo Mbak. Yo. Yayangnya gimana? Jan. Sabtu